Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima wa qadri azamati wa fi kulli waqtin wa hin amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nanti pinten-pinten anugerah peparing saking Allah Subhanahu wa taala. Monggo sedaya kenikmatan anugerah kala wau kita syukuri sesarengan kanthi ngakoni itu sedaya peparing kala wau sedaya saking kawelasanipun Allah Subhanahu wa taala. Termasuk mugi-mugi kenikmatan sehat sempat sehingga saged rawuh wonten majelis menika. Saestu kita syukuri sesarengan kanthi mekaten mugi-mugi saged nampi tambahan ilmu ingkang manfaat dunya ngantos dumugi akhirat. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan mangga rumiyin monggo kita sami-sami sareng donga dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wasi' fi rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten pengaosan ingkang sampun dipun bahas soal husnudzon. Nggih menika posisi suasana ingkang kedah husnudzon dumateng Allah yang menika nalikane kula panjenengan nampi pinten-pinten kesusahan wal mihani lan ujian wa hulul masaibi lan manjine pira-pira musibah bil ahli ing dalam keluarga wal mali lan bondo wal badani lan awak. Perlune napa kok kudu husnudzon li alayaka supaya ora tumiba bisa bagi udni dalika kelawan sebab ora anane husnudzon mau apa sing ora tumiba al jazaa'u susah wa suhtulan tegese Rasulullah. Jadi nalika wong niku ketiban susah, ketiban bilahi, aja pisan-pisan suudzon supaya mboten Rasulullah. Lah nek Rasulullah kenapa? Wong Rasulullah ngono berarti ora trima. Lah ora trima piye? Berarti ora ridho. Lah ora ridho piye? Berarti dhek duwe aturan dhewe. Ora nampa jatah aturan saka Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah soal niki
badhe dipun jelasaken panjang lebar njing menawi sampun dumugi dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Al-Hikam dawuhaken man dhanna intika kalutfihi an qadrihi fadzalika likusuri nadori. Sapa wong iki pedoman. Sapa wonge duwe penganggep nek kawelasane Allah ki ucul nalikane tumibane takdir sing ora nyenengno, nalikane tumibane musibah sing ora nyenengno, kok sampai duwe penyono Allah gak welas sampai muni ngono. Iku kabeh li usuri nadori krana cupete pikirane mah. Lah mikire jembar mesti mbok. Wong Gusti Allah niku ndamel wolak-walik kok. Penak niku mesti arepe ora penak, ora penake iku mesti arep penak. Wong nandur kangelan bakale panen, wong panen niku kangelan mete. Bahal niku wis gawat. Lek saniki bengi sesuk bakale ana rina. Lek saiki rina hati-hati bakale ana. Betul niku kudu disadari ngoten. Lek mikire jembar ngoten ngadepi persoalan apa-apa mboten gampang. Suudzon dateng Gusti. Pun saniki termasuk malih sing kudu didorong supaya iso kusnudzon terutama niki. Wa min a'zami mawatin kusnudzoni billah. Lan iku setengah saking luwih agung-agunge panggonan kusnudzon billah. Halatul mauti utawi tingkah arep mati. Penting iki. Jenengan nek duwe bapak, duwe mbok, duwe famili, duwe kanca sing kira-kira pun kritis menajeng ngadep mati, aja diciutno urip niku. Dijembarne mawon. Kudu kusnudzon karo Gusti Allah, kudu dielek-elekne lek. Ya napa sampeyan ngamale wis akeh. Anak-anak sampeyan ya wis gedhe-gedhe, wis bisa salat. Nggih. Wis ora lek Gusti Allah ajeng ning sarakne sampeyan mboten. Iku kudu sering dielingno. Mergo napa? Wa qad ja'al teman-teman wis teko fil khabari ing dalam hadis. Layamutuna jomati temen sapa hadukum salah sijine sira kabeh illa wa huwa kejaba huwa utai ahad iku yusinu bagusaken sapa ahad adzonna ing penyono billahi kelawan Allah taala. Mergi kanjeng Nabi le pesen aja pisan-pisan kowe mati kejaba mesti kowe wis husnudzon dhisik ning Allah. Mergo posisi niku posisi penentuan. Posisi penentuan. Wonten malih hadisipun Gusti Allah wa fi hadis Jabir. Lan dalam hadis sahabat Jabir, "Man istata'a minkum alla yamuta illa wa huwa yusinu dunna billahi ta'ala falyaf'al." Man utawi sapa wong iku istata'a kuwasa sapa manungkum saking sira kabeh an la yamuta arep ento ora mati sapa ahman. Sapa man illa wa huwa kejaba ta iman iku yusinu bagusaken sapa man azana ing penyono billahi taala kana Allah taala fal yafal mongko agawe sapa man sapa sing iso ora mati kejaba husnudzon ing Allah tegese lek mati mesti husnudzon maka lakukanlah itu. Mergo kanjeng Nabi langsung maos ayat sumatala hadil ayat nuli maca sapa kanjeng Nabi hadil ayat ing iki ayat. Ayat napa? Wa dzalikum dhannukumul ladzi dzanantum bi rabbikum. Zalika wa dzalikum utai mengkono-mengkono. Penyono iku dhannukum penyono sira kabeh. Alladzi kang dzanantum kang nyono sira kabeh bi rabbikum kelawan sira kabeh. Arada ngersaken sapa rabbukum ing sira kabeh. Dadi ndi sing dadi penyonomu ya iku indikasine sing dadi kersane pangeran. Ngoten lho cara penake. Jadi nek sampean kok nyono elek, niku berarti ya Gusti Allah ajeng damel elek. Sampean kok nyono apik, ya berarti Gusti Allah ajeng damel apik. Nah niku nek teng hadis sanese kanjeng Nabi dawuh ana inda dhanni abdi bi. Fal yadhunna bi masa. Aku kuwi tergantung ning ngene penyonone kawulaku.
Mulane terserah kawulaku. Arep nyono apa ya sing dikarepno kawulaku, aku iso ndadekne. Lek kono nyono elek aku ndadekne elek ya iso. Lek kono nyonone apik aku ndadekne apik ya. Iki lah sakjane mboten oleh to wong niku pesimis mboten oleh. Wong letong niku mawon iso dadi suguhan sing enak. Lek gelem mawar beras. Awalnya mulai jadi lumpur, dublek, jadi rabuk, terus saya tergabah ditandur ke ngeriku lah, sarine pletong, lebu ke ngeriku, terus saya sebenarnya kalau katut jadi subuhan gitu lah. Kalau saman sadar pas mangan beras yang kuno ini asalnya kok pletong ini raduan ya. Ini sedaya salah setunggalipun bentuk husnul tadbir, istilahnya teng kitab, bagusnya pengaturannya Gusti Allah. Allah itu lek ngatur bagus bang, perkara sing banget jembere, perkara sing banget asore iku disaring Gusti Allah iso dadi mul. Iya kan? Jadi sutra niku lah kain paling apik. Nggih. Sak dunya kene wong ngarane sutra itu terbaik. Tapi sutra sing paling apik niku malah jakete uler. Nggih. Lucu ta nggih? Jakete uler murbai. Alah gilani ta nggih. Jadi ternyata lek jadi kain iso dadi sutra sing apik. Panganan sing paling apik munggo menungso sing paling full, vitamine full. Iku lak madu kan. Ternyata madu itu mesti wasile tawon. Wah nek ya ampun ciri ati lah. Ora aja kesusu udan ala lek bapakku wong ceplek wong gedibal masa iso aku dadi wong mulyae ora ngono. Kanjeng Nabi ku yatim iso dadi nabi ya. Nggih. Nabiul ummi ora maca ora nulis bisa dadi nabi ya. Saged ya. Saged. Niku supaya kula panjenengan mboten gampang suudzon dhateng Gusti Allah. Betul. Qala fi ma yurwa anhu, qala dawu sapa Allah fi ma dalam keterangan nurakan diriwayataken anu saking Allah, ana inda dzanni abdi bi falyadun nabi masa. Pun, iku mun kula terangi. Lajeng dawuh malih kangge mantepaken soal husnudzon niku. Qala dawuh sapa Abu Thalib Al-Makki, Syekh Abu Thalib Al-Makki radhiyallahu anhu. Wa kanalan ana sapa Ibnu Mas'ud, sahabat Ibnu Mas'ud, iku yahlifu sumpah sapa Ibnu Mas'ud. Syekh Abu Thalib Al-Makki iki cerita teng kitab nyeritakno Syekh Ibnu Mas'ud, kiai dan sahabat Ibnu Mas'ud. Sahabat Ibnu Mas'ud itu nate sumpah ngeten. Billahi, iso sumpah Ibnu Mas'ud. Billahi ma ahsana abdun dhannahu billahi ta'ala illa aqtahu Allah azza wa jalla dzalika li annal khaira kullahu biyadihi fa idza atahu husnul dhanni bi faqad aqtahu ma yadhunnuhu li annal ladzi hassana dhannahu bihi huwa alladzi arada ayyuhaqqiqahu lahu. Aman titenin iki arang-arang diterangno iki. Billahi demi Allah. Dawuh niku lek demi Allah niku tenanan iki ora kok kemen-kemen. Demi Allah ma'asana orang bagusaken sapa abdun kawula donahu ing penyonone abet billahi kelawan Allah taala illa akta kejaba mesti paring sapa Allah ing abet paring zalika ing mengkono-mengkono penyanane mau. Niki rumus enek wong kok karo Gusti Allah diparingi sapa husnudzon mesti harus diparingi karo Allah menurut penyanane ini. Mulane lek duwe penyono sing dhuwur sisan. Aku ngamal sithik ngene dadi akeh lho sebenarnya. Ya akeh lho. Wis dadi tenan. Tapi lek urung-urung wis cilik ati iso ngamal akeh ngene mosok iso dadi apik. Oh ya tambah puret. Tambah puret. Nyono niku sing apik sisan. Ngoten. Li annal khaira krana sak temene kebagusan. Kullahu sekabehane khair iku biadhi ana ing kekuasaane Allah. Mergo keapian sing mbok nyono iku kabeh wis dikuasani Allah. Lah, fa iza aqa mongko tatkala paring sapa Allah ing abet, paring husnudzon ing husnudzon bihi kelawan Allah. Faqat aqa mongko temen-temen paring sapa Allah ing abet,
paring ma ing barang ya kang nyono sapa abet ing Allah. Lek enek wong kok wis dikai husnudzon be Allah, iku cara wong wis dikai napa ge? Kupon, sing kupon iki nek digunakake Gusti Allah. Cara bener ngomong. Lek kowe wis dikai kartes, iku maknane kowe wis iso numpak. Senajan urung numpak. Lek kowe wis dikai husnudzon, maknane kowe arep diparingi menurut husnudzonmu. Husnudzonmu piye? Gitu. Jadi kudu yakin dan optimis. Di anal lagi, karena saat temennya pangeran hasanaka wis gawe bagus sapa lagi donahu ing penyanane abet diri kelawan Allah iku huwa ya pangeran alladzi kang arada kang ngersakaken sapa lagi anu haqiq arep ento gawe kenyataan sapa lagi hu ing penyono lahu kedue abet. Logikane piye? Iya, mergo pangeran sing wis ngutikno atimu nyono apik mau iku tunggale pangeran sing arep nukulno penyono kuwi. Sing ngrentekno atimu ya pangeran, iku sing arep nukulno kenyataan penyono ku ya Gusti Allah. Gusti Allah dadi siji sing Mas. Ya ngoten lho nggih. Lek ngarep iku wis ana kira-kira iramane iki wis penak, iku lagu sak teruse ya penak. Mergo pencipta lagune sing ngarep kuwi karo tengah lagu karo sing mburi iki dadi siji. Jenenge ngincipi, jenengan ngincipi, jangan sak wali, kan cukup sak pucuk sendok ya. Sak pucuk sendok ini sama ngincipi wis enak. Iki berarti ya sak wali ku enak kabeh. Mergo sing masak dadi siji. Lek ati sampean wis dikrentekne Allah nyono apik, iku berarti kenyataan sak teruse arep dadi apik. Tapi lek penyono ning kawitane ning ati wis elek, niku sak teruse arep elek. Mergo sing gawe penyono karo sing gawe kenyataan dadi siji. Nah, hati-hati gitu ya. Mana ya sih sing elek-elek lah, ngono sing apik-apik. Sing apik-apik. Wa qad ruwiya. Iki enten cerita ulama nyambangi ulama. Wa qad ruwiya teman-teman diceritakan an Abi Nasr bin Hayyan saking Kiai Abi Nasr bin Hayyan. Kala dawuh sapa Syekh Abi Nasr. Kharajtu lunga metu sapa ingsun, aidan kale nyambangi sapa? Nyambangi Yazid bin Al-Aswad ning gone Kiai Yazid bin Aswad. Aku metu arep nyambangi Kiai Yazid bin Aswad. Lah kone tengah dalan ketemu Kiai Wasilah. Malaka itu mongko ketemu sapa ingsun Wasilah bin Asqa ing Kiai Wasilah bin Asqa. Kedepan karepe padha ya arep nyambangi Kiai sinten? Kiai Yazid wau. Jadi Kiai Yazid niku gerah dan iki Abi Nasr kalih Wasilah sami-sami badhe nyambangi. Bahwa hale utahe Wasilah iku yuridu iadatahu ngarepaken sapa Wasilah iadatahu ing nyambangi Yazid. Kala cerita sapa Abi Nasr khusus ketemu ning dalan mlaku bareng wong loro akhirnya ya mlebune omah bareng padakona. Mongko mlebu sapa ingsun kita karo sapa mang Abi Nasr kalih Wasilah bareng-bareng mlebu alai ing atase Yazid. Wa wa hale ta Yazid ku fi firasihi ing dalem lemek sarene Kiai Yazid. Manjen gerah. Terus dilemeki pala marah mongko nalikane ningali sapa Yazid. Yang gerah ditiliki terus mulai ningali sing niliki Yazid, jeneng sing niliki Wasilah. Bangsa ningali Wasilah ta Kiai Wasilah basa to mongko beber sapa Yazid, ya tahu ing astane Yazid. Wa taufiqalan tumandang sapa Yazid iku yusiru. Awe isyarat sapa Yazid ilahi maring Wasilah. Tahu isyarat ngawe karo ngriki-ngriki. Terus enten Kiai Wasilah rawuh, Kiai Wasilah diawe. Dan Pak Bala mongko madhep sapa sinten wau? Sapa Wasilah tu Kiai Wasilah hatta jalasa sehingga pinarak sapa Wasilah alal firasi ngatasé lemeke Yazid. Jadi sampai Maret terus akhirnya lungguh tunggal sak lemek kali sing gerah niku. Kali sing gerah niku sinten Yazid kalau wau.
Wa qadalan banjur nyekel sapa Yazid Kiai Yazid bin Aswad bikafai wasilah kelawan epek-epek lorone wasilah. Kalikane Kiai Wasilah pun maret niku epek-epek kali Kiai Wasilah dicekel kali Yazid hatta ja'ala sehingga dadiaken sapa Yazid huma ing kafai wasilah ala wajihe ngatasé wajahe Yazid. Jadi epek-epek Kiai Wasilah dicekel terus ditemplekne teng wajahe sing gerah niku. Faqala lahu Wasilah. Faqala mongko matur sapa Wasilah lahu maring sinten Yazid. Akhirnya pun keadaan gerah nemen ngoten niku Kiai Wasilah sempat matur. Nuwun sewu Kiai as'aluka an sayin tuh birunihi. Lalu kula niki pengen tanglet ya Yazid, senaosa jenengan pun gerah, kula pengen tanglet sing saged sampean critakne dhateng kula. As'alu badhe tanglet sapa kula kaing panjenengan ansain saking suci-wiji tuh guru kang saged cerita sapa panjenengan ni ing kula ing sae. Kula nyuwun sampeyan jawab pertanyaan kula sing sampean saged jawab. Kala jawab sapa Yazid, latas aluni an syai'in a'lamuhu illa akhbartuka bi. Nggih. Jenengan tanglet napa mawon nek kula ngerti mesti kula critane. Mun monggo sampean badhe tanglet napa. Qala lahu Wasilah. Kiai Wasilah matur dhateng Kiai Yazid. Sing badhe kula tangletne nuwun sewu lho iki soal nuwun sewu ya ampun tersinggung. Niki soal panjenengan piyambak. Dalam suasana kritis kados ngeten niki niku nuwun sewu niki kaifa dzannuka billahi azza wa jalla. Kaifa niku kados pundi dzannuka utahe penyono panjenengan billahi kelawan Allah azza wa jalla. Suasana pun kritis gerah sanget ngeten niki jenengan napa nggih tesih husnudzon kalih Allah. Maklum ya kiai karo kiai sing ditakokno ngoten nek sampean ya anu Pak mbok aja mati Pak nganu iki lek wong biasa iki nek kiai karo kiai sing ditakokno ngoten jenengan tasih tetep husnudzon dhateng Allah. Kala jawab sapa Yazid dzanni wallahi billahi hasan. Saestu Kiai Wasilah senaosa kula pun kritis kaya ngeten dzanni utahe penyono ingsun wallahi demi Allah penyono kula dhateng pangeran niku ngantos sakniki tesih tetep bagus. Kula yakin kok insyaallah mboten ajeng ning sarane kula. Ngoten. Kala monggo jawab sapa Wasilah. Fa absyir. Lek ngoten pun santai mawon. Bunao panjenengan. Fa absyir monggo bunao panjenengan. Mergo napa? Fa inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula niku nate mireng cerita Rasulullah dawuh. Qala Allah tabaraka wa taala ana inda dhanni 'abdi bi in dhanna khairan wa in dhanna syarran. Kanjeng Nabi dawuh, qala dawuh sapa Allah Gusti Allah tabaraka wa taala, ana utawi ingsun Allah iku inda dhanni 'abdi miturut penyonone kawula ingsun bi kelawan ingsun. In dhanna khairan ay fa khairun wa in dhanna syarran ay fa syarrun. In dhanna lamun nyono sapa abet khairan ing bagus ya fa khairun maka dadine bagus. Wa in dhanna syarran lamun nyono sapa abet syarran ing Allah ya fa syarrun maka dadine Allah. Nek suasana kritis jenengan mungkin nyono selamat mesti selamat. Nek sama nyono mboten selamat ya mboten selamat. Mulane penting kula panjenengan nek nyambangi wong sakit niku aja diweden-wedeni sing kira-kira negatif-negatif. Diiming-iming perkara sing apik-apik mawon. Pun selawatan mawon sing kathah. Jenengan nek saged selawatan to, kalau untuk cilik wis biasa penglanggar mawon sok mboten saged. Aja Allah masalah timbang susah-susah kenapa? Kene kono kok ngayal mawon tapi kula gak ada utang salat Allah. Wong salat niku diutang nenek mengke anak putune nyaur ra saged. Mun jenengan sing tatak mawon.
Dan itu suasana kritis niku kudu husnudzon datang Gusti Allah. Wa ruyalan den ceritaken malih an Abi Sa'id Al-Khudri saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Abi Sa'id Al-Khudri, ada nyambangi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maridon ing wong lara. Kanjeng Nabi niku nate nyambangi tiyang sakit, faqala mongko dawuh lahu maring marid sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang sing sakit iki didhawuhi Rasulullah, kaifa dhannuka bi rabbik? Kaifa iku kaya apa? Dhannuka utahe penyono sira bi rabbika kelawan pangeran sira? Qala matur sapa marid, ya Rasulullah, husnudzon. Ai dhanni husnudzon. Penyono kula niku husnudzon ni baguse penyono. Qala dawuh sapa kanjeng Nabi, fa dhanna bihi masyikta. Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala inda dzannil mu'mini bihi. Saiki ngene iki ku nyono sing apik. Fadzna nyono sapa sira bi kelawan Allah. Ma ing nyono sikta kang karep sapa sira. Fa inna Allah maka satemene Allah tabaraka wa ta'ala iku inda dzannil mu'mini miturut penyanane wong mukmin bihi kelawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lek wong mukmin iku nyono apik dadine apik. Nek wong mukmin nyono elek dadine ya elek. Mulane suasana krisis sembarang kali repotnya benih ora sampe nyono elek-elek lah, nyono sing apik-apik. Lek kabeh nyono elek dadine elek tenan mundak. Lek dadi nyonone apik insyaallah dadine ya apik. Iki monggo niki lek gak kolektif bareng-bareng ya angel nggih. Angel nggih monggo bareng-bareng kolektif nyono sing apik-apik mawon ora usah nyono sing elek-elek. Insyaallah sak elek-eleke menungso tesih metu manfaate. Ade mekaten insyaallah kalau panjenengan saged gayuh nampi napa sing diparingi Allah sing sae. Salajengipun wonten hadis malih riwayat saking sahabat Abu Hurairah. Warwalan cerita sapa Abu Hurairah sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu taala. Anna Nabi satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi. Inna husnadzanni billah min husni ibadatillah. Inna husnadzanni satemene husnudzon, bagusna penyono billahi kelawan Allah. Artinya menduga-duga, mengira-ngira, ngitung-ngitung, memprediksi, membuat asumsi, bahasa wong sakniki lak ngoten. Membuat reng-rengan program kira-kira kepiye. Iku reng-rengan sing sukses-sukses ae. Ora usah ngira-ngira sing elek-elek. Mergo husnudzon billah iku min husni ibadatillah, setengah saking bagus-bagusnya ibadah marang Allah. Artinya apa? Bukan berarti ngawur, tapi bahwa punya keyakinan betul bahwa Allah itu Ar-Rahman Ar-Rahim, bahwa Allah itu pasti akan membuat yang terbaik. Itu artinya ada rasa dekat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang sing metu dhisik niku suudzon niku mengke nun sewu susu nasib sampean kaya iblis. Mergo asyaitonu ya'idukumul faqra wallahu yad'u ila daris salam. Ngoten nek teng ayat niku. Setan niku janjeni wong niku dijanjeni fakir. Baca gitu, warat-warat lho. Oh tenan, gak hati-hati warat terus. Pokoknya kudu ngene, gak warat anu. Artinya masa depan itu oleh iblis ditampilkan begitu suramnya sampai uang bingung. Tapi lek wallahu ta Gusti Allah iku ya doa ngajak sapa Allah ila daris salam maring panggonan selamat. Senajan bentuke bentuk sengsara tapi mesti Allah ngekeki dalan selamat. Sampeyan kudu yakin. Saniki sampean diparingi ora payu. Recep ruwah dodolan gak payu-payu, ora usah susah. Niku mengke sampean poso mesti kelisen, gak ada kulaan. Ya mungkin enten lho Pak. Tiang itu soal Pak Yai. Enten tiang salah tiang Surabaya. Soal Pak Yai tolong aku. Anu nyun sewu iki kula nyun pantungane. Gendi niki toko kula enggal laris, iki sampun pinten-pinten minggu niki kok sajian kok ewet, mboten pajeng-pajeng. Padahal tangga-tangga niku nggih kelarisan. Dan kula niki kok mboten laris-laris kok iki. Mbok dipun paringi napa wonten kersane laris. Karo kiai jane wis didhawuhi. Lah nggih sing sabar mawon.
Sedaya niku menawi tempat dume piyambak-piyambak. Tapi nggih jenengan dongane ayi kersane laris nggih kula dongane. Mungkin enggak laris. Nggih ngoten tok jane jawabe. Yang tapi sing ngomong kiai nggih disekseni malaikat dadi terus laris tenan. Bangsa kelarisan tenan niku enten telung pis nggih, telung bok. Niku sing panggah mboten payu. Panggah mboten payu. Bangsa pun kelarisan ngoten kulaan jenenge laris kok entek nggih. Bangsa laris entek. Bangsa entek kulaan, bangsa kulaan mundak. Malah gak istobati to nggih. Kelarisan aja lho kok gelem selesai sabar mundur sithik. Berarti kan kulaane kulaan lawas, regane rego murah. Lah iki per pekan arep yo ngedole larang, berarti ini luwih akeh. Nggih. Ya Gusti Allah niku mubete ngoten niku luwih pinter timbang menungso. Mungkin uang niku kali Allah Taala bae digawe sengsara, bapake sik sengsara, tiba anak mulya. Ning biasane ngoten tiba anake neh wis ora patek mulya. Tiba putu wis ora mulya neh, ngoten biasane sampai 7 turunan biasane. Mubete pancen ngoten, siklus iku. Mboten saged kok terus mulya terus mboten saged. Mesti sengsara. Nah, kesengsaraan itu hanya bibit aja. Bibit untuk nggayuh kemuliaan. Mulane khusnudzon wae. Aku saiki sengsara ya ben lah. So anakku, putuku aku yakin mesti mulya. Sing riyadhah sing tirakat tak aku saiki. So anakku, putuku tiba penake. Lho kan ora kudu penak niku terus disekseni sakniki lagi mboten lho. Mboten mosok kalah karo ula ijo. Ula ijo lek pengen mbabarno kudu mati dhisik. Mergo napa? Metune ndoke ula ijo niku kudu ngenteni bosoke mboke. Ula ijo niku lek wis bosok baru ndoke do metu, netes anake gitu. Dadi anake ula ijo niku yatim terus. Mulane mandi pase ngoten lho nggih. Nek sing ula biasa-biasa ngene iku ora patek mandi mergo ketunggonan. Niku nembe latihan khusnudzon nggih ngoten niku. Dadi ngadepi soal napa mawon sing rumit mboten perlu bingung-bingung. Wong khusnudzon mesti beres-beres. Kapan iya cuma ini kapan lho sing gawe beres kudu aku kok. Sing tak nyono apik iku dudu aku nyono apik ning Gusti Allah. Lah Gusti Allah ya sakarepe dhewe ya bet. Ngoten lho maksudnya niku ora kok terus aku khusnudzon tapi itu mboten sing dimaksud khusnudzon Allah sing dinyono apik niku. Lan jenengan tetep tawadhu. Lah aku ya muga gak ngerti. Ya sing penting wis dilaksanakne ngono ae. Kultu dawuh sapa ingsun Syekh Ibnu Abbas. Wal akhbaru ta pira-pira hadis. Wal atharu lan pira-pira dawuh sahabat lan para ulama fi rojain dalam soal optimis wa husnudzon lan soal husnudzon billah iku wasiatun. Ngoten. Iku wasiatun jembar. Ngono wasiatun. Wasaati rahmatihi lan jembari rahmati Allah Ta'ala iku aksaru luwih akeh min antukso saking yen kau bisa dihitung. Wa mutola'atu hautai mutola'ah ing hadis iku mimma setengah saking barang ya kan bisa nambah apa nambahi al murida ing murid bisa nambahi kekuatan biadal makom ing dalam iki makom husnudzon. Nek pengen komplit seluk beluk tentang husnudzon ya sampean ngaji kitab liyane. Paman aroda syifa, paman mengetahui sopong ku aroda ngarepaken sopaman asyifa yang warek. Idalika yang dalam mengkono soal husnudzon. Alaihi ku tetap ingatasi man bimutolaati kitab birroja kelawan mutolaah kitab ar-roja min kutil kulub saking kitab kutul kulub wa kitab bil ihya lan kitab ihya ulumuddin. Mereka solok dulu tentang kejembarannya Allah, keluasannya Allah didhawuhke luas sangat. Iki sampean ajeng khusnudzon soal napa sih? Kuwatir soal napa sih? Soal rezeki. Ala wis ora oleh nggon, rezeki wis dicukupi Gusti Allah. Soal napa sih? Soal akhirat, lah mosok isih ragu-ragu. Wong sampean ora tau njaluk iman nyatane diparingi iman. Dan Allah wis maringi bibit iman ya berarti sak kulane bakal diparingno ngoten mawon lho. Nggih. Jadi ini sakniki dikei ujian nglakoni maksiat, dosa, justru niki dalane wong kangen Gusti Allah. Mergo maksiat niku nyebabno adoh, lah adoh niku ndadekno kangen. Lho saiki ayo sing kangen ae. Aja kok malah adoh dulu, ndodro adoh mboten. Lek diparingi maksiat, maknane adoh saka Gusti Allah, yo kangenno. Ben ketemune dadi
nikmat. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Ngoten ta kama qala Umairah. Ngoten. Semakin lama kita berpisah, semakin mesra saat berjumpa. Artinya apa? Ketika kita melakukan sesuatu yang negatif, kok kenegatifan itu bisa dipakai ance-ance untuk gayuh husnudzon, maka kenegatifan itu akan menjadi sangat berharga. Tapi sebaliknya, walaupun sampean positif, tapi nek kepositifan itu dadekne sama lali karo Gusti Allah, justru kepositifan itu menjadi sangat hina. Sampeyan dadi wong pinter, tapi sampeyan ora nyono apik ning Allah, malah dadekne putus asane makhluk akeh. Mergo apa? Sampeyan kemelelet. Anggere nek wong elek sampeyan putusi. Ada suku wis mlebu neraka mesti. Ngoten niku. Iku ilmu sampeyan jenenge mempercepat, mempersempit jalan menuju Allah. Ngoten. Kala dawuh sapa badhum setengah ulama. Wonten ulama dawuhaken ngangge syairan. Wa ma ziltu arjullaha hatta ka'annani arabi jamilis sun ima huwa sani'u wa ma ziltu wan ora gingsir-gingsir sapa ingsun. Ora gingsir-gingsir iku cara kula, iku selalu cara saiki. Wa ma ziltu lan selalu sapa ingsun iku arju. Arep-arep sapa ingsun Allah ing Gusti Allah. Hatta ani sehingga kaya-kaya sak temene ingsun iku ara ningali sapa ingsun bijamil sun ing sebab baguse digawean ningali maing barang wa kang utaima iku soniu zat kang gawe. Maksudnya desudi to aku selalu husnudzon ning Gusti Allah, sembarang kali aku gak duwe nyono sing elek, sampai-sampai saking mantepku oleh ku husnudzon ning Allah, saking mantepku oleh ku berharap kepada Allah, kaya-kaya kabeh sing apik iki ya Gusti Allah, sampai ngono sampai rasane nemu apa kaya nemu Gusti Allah, saking mantepe sampai perkara sing sipil-sipil sajane ya remeh lah, tapi ternyata kuwi karena kok Allah dadi apik. Panjen wong niku lek kadung seneng ngoten nggih. Jadi kertas sak suwek niku nambang pinten saya regane 100 rupiah ora enek, tapi krana niku enek tulisane pacare ngono yo dadi larang ngoten nggih. Dadi larang. Mergo dia duwe harapan besar dari kertas sak suwek itu untuk bisa sambung dengan sang pacar. Niku persoalan. Ora kok soal kertas tapi fungsine. Nah, mboten mungkin Gusti Allah mboten nyukumi sampean mboten mungkin. Secara logika itu sesuatu yang tidak mungkin. Mungkin apa? Mergo Gusti Allah perintah. Jadi perintah niku lek wong sembodo, kok perintah mesti ku sak fasilitasnya diwehi. Lek enek wong perintah kok fasilitas gak diwehi, iku berarti wong gak sempurna. Nggih. Bapak beneh niku lek nongkon anake tuku rokok mesti gawane sepeda. Sugih. Lek bapak melarat, bapakmu sugih. Ngongkon tuku apa mesti iki kuncine iki ono budal iki bensine iki pun dilengkapi. Lah monggo sampeyan iki kawulane Allah, ya Allah sugih banget. Ki sampean bisa ning ibadah kudu urip ya ta. Bisa nek urip sesaat ini karena mau dibatas oleh Allah, bisa nek urip dalam waktu sesaat harus ada fasilitas. Ya kan? Dan itu sudah menjadi hukum Allah. Mergo dibatasi teng dunya lho nggih. Urip teng dunya ini kalau Allah kadung dibatasi karena terbatas harus ada fasilitas. Saat orang terbatas, fasilitas itu jadi penting. Wong niku lek kepepet, fasilitas itu jadi penting. Lah mau kalau ning dunya kepepet terus. Berarti fasilitas mesti diberi oleh Allah terus menerus. Nek dene ora diberi, ya berarti kowe urung nglakoni perintahe. Ya kowe nglakoni perintah itu mesti fasilitas itu tercukupi. Oh, ada. Summa bayyana rahimahullahu taala al-halah allati bimana bimunazalatiha yatahaqqaqul abdu fi maqami husnul dzilli billahi ta'ala wa huwa uquful abdi bi babillah wa ta'alluqu qalbi bi wahdaniyatihi wa asyara ila anna dzalika huwa ghayatun na'im wa muntaha amani la ma tatawahamu nafsu wa tatlubu minan na'im wal ma'qul wal imtiyad wal umniyat alladzi tafna wa tazul.
Ngeten. Niki kangge mukadimah nggih. Kangge mukadimah ngaos bijing. Nggih. Pertanyaannya lah ngeten. Ini sakjane asal usule wingi lah soal basirah nggih. Soal basirah. Basirah wong niku lek mulai kebuka atine, mulai krasa parek kalih Gusti Allah, mulai paham kesempurnaane Allah, mulai ngerti kelemahan kemurahane Allah, mulai sadar seluruhnya ini jadi milik Allah, seluruhnya ini sudah diatur sedemikian rupa praktis, benar dan sempurna oleh Allah, maka dia tidak pernah punya harapan yang melewati, artinya melebihi harapan, mempunyai harapan yang sampai terlewat, tidak berharap kepada Allah. Setiap harapan pasti dia gantungkan kepada Allah. Sampai pada suatu tingkat bahwa kalau toh suatu saat dia ketekan hajat, ketiban bilai, dia tidak pernah melaporkan kebutuhan dan bilai itu kepada selain Allah. Itu semua gak akan berjalan kalau orang belum punya posisi husnudzon kepada Allah. Diuber mana itu? Lah husnudzon itu jalannya pakai apa? Kan ngoten. Biasanya wong nek ijik nganggo logika mesti nguberi ngoten. Lha terus sakniki ben saged husnudzon terus terus pundi? Lha niku kalau husnudzon kalau mboten tapi akeh mbotene. Kan ngoten nggih. Lha terus bisa niku husnudzon terus pundi? Pun secara napa pengantar, secara pengantar dalane wong husnudzon teng Allah niku siji al-uquf bibabillah. Cara wong ngono selalu duduk manis di depan pintu Allah. Di depan pintu Allah. Nomor 2, ta'alluqul qalbi bi wahdaniyati. Menggantungkan hati terhadap keesaan Allah. Artinya seluruhnya ini tiada yang ada selain Allah. Tiada ada yang ngatur selain Allah. Tidak ada yang memberi selain Allah. Tidak ada yang mencukupi selain Allah. Terus itu digentur, di napa istilahnya dicekoi. Ya nuwun sewu lah. Kena ngomong koyok dene sampean nyekoki kuping mripat sampean nganggo bahasa iklan. Siapa takut? Siapa takut? Siapa takut? Siapa takut? Sedina ibu kata-kata siapa takut? Ngono kuping pira? Gitu. Akhirnya ana hubungane, ternyata sampean akhirnya membeli produk itu. Gitu. Ya mbok percaya mbok ora percaya, karena bendina krungu. Ana obat sing oh nggih, ngoten nggih. Niku sih sampean nang kono ya ngono wis. Ayo sedang kono ae, lho ngoten. Iya nggih. Maka dicekoki terus lah. Begitu pula hati kita, nafsu kita. Kalau dicekoi terus, dicekoi Allah, orang liyane Allah terus dicekoi. Ya sak kandel hijab sisi ya jebol. Iya ta? Wong witing tresno jalanan saka glibet. Nah kan ngoten. Wis to asale guwet iki kok nek diglibeti ya. Sisi tukul kelas ya. Kucing niku lho. Glibet mawon sampe ngeong glibet ngeong ya minimal balune mesti rutuh niku. Engko glibet terus tapi lek ngeong selenthek mlayu wis gak oman galung men. Selenthek pisane mlayu bar selenthek balik ngeong wis selak balune diwen. Iya ta nggih? Niku wis terus duduk manis di hadapan Allah selalu menggantungkan keesaan Allah. Betul. Nah, ternyata apa? Ternyata jadi berbalik. Sing asale jenengan nalika butuh niku sing sampean panteng niku kebutuhan sampean. Wone sampean nuwun sewu, butuh duit 100 juta. Sing teki gambar teng mriki cara ditulis teng komen lak koyo ngene. Saya terus wah niku ngene iki tergambar 100 juta niku nggih. Nah, niku terus tergambar niku. Nah, wis ngoten sampean kalau dipepet kebutuhan niku wau, sama terus duduk di hadapan Allah, wiridan gedung. Terus wahdaniyah, maksudnya wahdaniyah tidak ada yang bisa menyelesaikan soal ini selain Allah. Aku tidak perlu minta kepada siapapun selain Allah. Hanya Allah tak. Mancep terus. Jadi ternyata berubah. Sing 100 juta ini jadi gak enak. Niku sing enak ini ternyata mancepnya nih. Mancepnya hanya Allah tak. Ini pula wis mantep, jadi itu sing dadi enak. Dan itu lebih mahal daripada yang 100 juta. Yo ngoten. Sampeyan nalika ro enek kopi enak, susu enak. Sampeyan bayane iku sing susu sapa iku ning kono, ning warung kono upamane ngoten. Tiba bangsa maro ning warung tenan ngantri.
antri suwi. Nah, bangsa wis lungguh ning kono tenan, roh sing dodol wayu. Itu ternyata susu, kopi, jadi ora enak. Sing enake bakule kuwi lho marai. Gitu ya, sakit terjadi begitu ya. Bisa terjadi begitu. Artinya bahwa ketika kita mungkin susah, mungkin saya ulang jalan wong arep nyedhek Gusti Allah Purnarno kok. Mungkin sampean dinjel-jel karo Gusti Allah. Dinjel-jel ki nyambut gawe bangkrut. Padahal modal utang karo maratuwa. Akhirnya maratuwa jutak karo sampean gak diwawu. Kalau gak diwawu maratuwa bojo sampean serba salah. Tapi sampean sempat tegang karo bojo sampean. Akhirnya bojo sampean melok sampean. Akhirnya sampean wis mbuh nekat minggat ada di wong elek, minggat kabeh wong ngrasani, tangga kanca, alah wis ora nek sing ngomong positif kan. Ngomongnya mesti negatif kabeh. Wis ora nganu. Gak ngono aku lek wong ngono kelakuan. Anu es sampean moto picek nguping budek. Iki soal wis subhanaka napa? Rabbana la tu'akhidna in nasiina wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wis niki mboten enten sing kuat Gusti, kejawen jenengan maringi kekuatan. Pun kok jenengan sing nglesene. Jenengan. Subhanallah. Allah. Jadi kemudian ternyata napa kesusahan sing sampean lakoni niku wae gak sida dadi susah. Mergo sampean paham ngene. Alah, tibake omongane maratuwa sing nyelekit, omongane bojo sing gregetno, omongane kanca sing padha pating celomet ning kuping panas iku tibake ora kok manas aku tiba iki nguber aku, giring aku gen mlebu rene iki. Mlebu ning ndi? Mlebu ning suasana ketuhanan bahwa saya tidak bisa apa-apa. Saya tidak mampu apa-apa. Yang mampu hanya Engkau ya Allah. Itu nikmat sekali. Betul nggih? Niku nikmat sekali. Itu yang dinamakan ghayatun na'im wa muntahal amani. Itulah puncak dari seluruh kenikmatan dan pol-polane harapan. Harapan yang paling notak itu harus nemplek Gusti Allah. Selama urung tok Gusti Allah urung nemplek, urung bar. Persoalannya urung bar. Wis to, gak ana duit 5 triliun. 100 wong siji. Persoalan belum selesai. Tapi lek wong wis nemplek Gusti Allah baru selesai. Wa inna ila rabbikal muntaha. Sesungguhnya hanya kepada Tuhanmu lah segala persoalan selesai. Oh, jadi lek ngono susah sing bangkrutno toko 100 juta itu tiba-tiba biaya kecil untuk bisa sowan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi murah tuh. Kesusahan, kerepotan itu harganya jadi sangat murah. Karena apa? Dengan kesusahan itu saya bisa masuk ke wilayah kasih sayang Allah yang begitu mahal, sangat mahal harganya. Jangan sampai seperti apa yang selama ini diduga oleh nafsu. Lama tatawahamuhun nafsu wa tatlubuhu. Mergo napa nafsu niku lek goleki napa? Golek minan na'imil ma'kul wal umniyat. Golek penak iki ya penak sing kena diterima akal. Golek pengarep-arep harapan cita-cita iku sing gelis entek, gelis jon. Akal itu mampune lek namung ngoten lho nggih. Akal niku lek golek penak mesti golek penak sing wajar. Lah mongko kepenak wajar niku gelis entek, gelis ilang. Penake duwe ampo apike pirang taun. Penake duwe awak sehat pirang taun. Tapi lek penake kenal Gusti Allah, mongko Allah ki abadi. Penake dadi presidennya dibatasi ya. Kemana presiden zaman kaya ngeten iki reformasi dadi presiden malah dikoyo-koyo wong terus. Untung kok sing dadi kiai. Gitu nggih? Nggih. Terus sing dadi presiden kiai ora wis malah stres. Lho, walian to sing dadi kiai niku asale stres bisa dadi presiden malah sehat. Mergo napa? Ya mergo niku olahragane atine ngoten niku. Olahragane atine ngoten. Kira-kira sing dadi presiden duduk kiai, walah dinyek wong alor kidul malah stres. Niku mergo napa? Kenikmatan itu bukan terletak sesuatu yang hilang. Dunia wadah pengalaman wong wah hebat. Wah, iku saiki sukses nyambut gawe agak 3 tahun wis dadi sakmene tokone jejer ngene wae. Enake diwae kira nyatane sing mbok alami ya kesel. Iya ta? Wong duwe toko siji ngurusi repot tak toko 5, itu tambah kesel. Tapi lek kowe ngurusi Allah, Allah itu ora akeh-akeh. Allah itu siji tok, diurusi gampang. Ngoten lho nggih.
Wis didodot ngono Allah atine. Soal tumibane awak sak nggon-nggon wong kabeh iki wilayah Allah apa ke bingung-bingung. Bang. Bumi apa langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Berarti rumahku gede banget. Ojo kok itu dipahami sebagai kesengsaraan bahwa langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya itu suatu kesengsaraan. Justru itu keluasan rahmat. Oh ternyata aku tiba ning bumi dia pangga oleh rahmat kok omahku dhewe ya. Tiba ning ngisor langit sisih dia oleh rahmat kok juga Gusti Allahku dhewe ya. Lah mengapa harus takut? Nah, enggak perlu takut kan? Lah nek paham nikmat terus. Bagaimana enggak nikmat dimanapun ada bayangannya. Gitu? Dimanapun ada bayangan iblis. Kalau aku menangis karena rindu paling-paling. Rindu itu kan ketika sebentar-sebentar pernah lupa sebentar. Tapi kalau aku sudah menyebut namamu, apalah artinya? Kalau nama itu sudah aku sebut, tak sedetik pun berlalu tanpa namamu. Nikmat sekali. Terus enak ada nih kok. Dan ini jenenge enak tanpa diet ini. Nikmat sing abadi gini. Dan itu sudah dicari setiap orang. Betul. Wa qima bi anna khilafah min amil qalbi wa mimma yastahiqu an yuta'ajjabu minhu kullu liban yata'ajjabu minhu kullu dhilubin. Bagi wong sing duwe ati sing tenan, wong kok melek penak sing gelis ilang, ninggal penak sing gampang ilang, wegah ninggal penak sing gampang ilang, moh dikei penak sing abadi. Niku lak nunjau dia omong geblek lah emah. Nek emah berarti ya banget ngumunone to. Sangat mengherankan sebenarnya ketika kita punya nurani. Yang punya nurani itu paham kalau nurani itu sambung dengan Allah nikmat sekali. Kok emah? Sementara nuruti karena nafsu, mengko lek nafsuku dituruti gak tau waras, kaya dene wong ngombe banyu segara. Wong ngombe banyune sing dudu banyu asin, niku tambah akeh ngombene ora ndak ilang awake. Semanten mugi nafsu sampean turuti ora mundak lerem, mundak bergejolak. Sampean duwe mobil turutana mobil, engko lak pengen sing sak dhuwure. Wis duwe model sak pengen sak dhuwure. Mergo duwe mobil elek ora trimo, kudune sing apik. Duwe mobil kok apik ora trimo, kudune supire sing gagah. Supir sing gagah gak trimo, supir sing pinter. Supir sing pinter gak trimo. Iku terus. Gua kudu asosiasi sing lengkap ngene-ngene. Mboten enten teh. Masalah niku monggo kula panjenengan sami tansah nyuwun dumateng Allah mugi-mugi dipun paringi manah sing saged saestu-estu gantung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kita cekap semanten monggo kita tutup kali donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim ala jannah tabaraka wa sahabati rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min syarri kullihi ya man biyadihi al-khairu kulluh rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.